Bayar nyicil sewu. Bisa ya. Bodoh kali kak. Mbak aku tak salin. Oh, coba sampai Wis mari ta. Sama nyuwun kan tujuh botol kuwi nek rena loro. Kon milih sing tuwek apa sing enom? Sing kuwi masing tuwek apa sing kuwi? Gal, gas. Gat, katirim. Heeh. Pokoknya kami dia tombrok mana. Peteng ten. Kan pikir rena loro to. Aku mau. Sing gede enek sing rada tanggung enek. Sing dipakai gombes mana? Oh, enek loro, sitok ning kono. Wih, ada uang ini gimana? Mas Radit perjalanan berapa jam iku mau? Aku piro nih, Mong? 2,5. Lancang. Iya ta? 2,5 loh, Jun. Oh, Mbak berarti 2,5. 2,5 jaman. Piye? Kok tangger sik piye? Aduh, Ya, lumayan. Taruh ngetek kok. ngetek. Iya toh, iya toh. Iya. Sistem jangan lupa ya diterapkan. Lo nggak punya jalan? Mbak kapan Mbak tanggapannya? Cek suwi. Akhir bulan kok ya, Dik. Dek Lamongan. Mbak Ungu. Smuks. Mbak Ungu. Mbak Ungu. Orang yang nyewa nek dhewe ungkune. Iki ungu tok. Oh, iki Sukma. Anyar lho. Kak ada di Brengos tak? Kak Brengos tak? Terus ya. Ada runya, Wo. Halo, ini kan. Macam macam. Aku jam piro Mas Radit? Pripun, Mas? Aku tekone jam 6. Mangkate. Makanya jam 3. Terlalu excited. Ndak, aku butuhku benda. Aku menghindari rame, Mas. Nah, emang macet soalnya di gini. Aku udah lu. Ini menghindari rame. Lah, jam yang kan nyantai tuh. Palang leren-leren sih. Jadi sisi toke lho nih. Sisi toke. Anu loh, cocok paling. Sisi toke lho. Sing payet cocok paling. Sing payet Lho, tau lho. Pak. Kok oto-oto ana sing monte jajal kon milih. Iki ketok ngene, Mas. Tenang. Iya, iya. Bentar ya. Iki Sesi pergaulan. karo suwune sing monte. Nah, oh. Jadi kok ben milih, Mas, ben nyaman sing ndi? Aku tahu. Aneh, kemai. Sampai gini. Dari sini, oleh-oleh. Masa nggak ngoleh satu, serek? Pas saya makan. Jujur ya, mending Artis solah wayah lampu. Ada sing kedus. Sono ambek sapa, Mas? Hah? Ambek sapa? Kali Om. Iya, ini ngomel komen. Takon golek mangan sih. Oh. Piye lek joget sing ngono kae? Iya.
Lego nih. Oh, Mbak, itu enak kena aneh, percuma tahu tapi tinggi tidak ukur. Oh, sama pakai. Oh, pakai. Tapi percuma enak kena aneh. Kena ya. Timbang ruwet. Ya kok. Ayo Mbak nih. Kalau antrian sembako. Si pengunyu itu loh. Ping. Ya, Pak. Pingunyu. Aku gak di syuting loh, Mbak. Wis. Kudu YouTube, subscribe. Subscribe. Ini gede dah. Masa gede? Iya, anjir. Mengaku ninggal kenangan. Entek, hari ini balonin entek. Siai. Mbak. Gak penak nek urus arek pacaran. Siai. Hai. Lah kurang kenalan ya? Nia. Oh iya iki ngerti. Denanda, Mbak. Hah? Denanda. Sukma. Saiki kenalan meneh lali. Was, ora kenal. Kenapa ini? Gila kau ya. Ada otak kau. Ada otak lo ya. Ada akhlak. Tak siloneran. Ini grup endi? Ngapa?